Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Wa ba'du. An ibni Abi Atikin qala inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu la sholata bi hadrati ta'ami wala huwa yudafi'uhu al-akhbasani rawahu Muslimun. Artosipun an Ibnu Abi Atikin utawi hadis menika bersumber saking Ibnu Abu Atik. Kala sampun ngucap sapa Ibnu Abu Atik, ini sak temene ingsun sami wis krungu sapa ingsun, krungu Rasulullah, yaiku krungu dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu kang lagi bersabda sapa Rasul, la sholata aja salat, la sholata tinggalno salat, la sholata jangan lakukan salat bi hadrati ta'ami di depan makanan yang sudah siap dihidangkan, wala huwa lan semono uga aja salat, tinggalno salat, pok hindari salat, yudafi kang nahan hu ing salat apa al-akhbasani inggih menika rasa geblek, geblek ngentut, geblek nguyo, geblek ngising, dan lain-lain. Rawa wis ngriwayatno ing hadis Muslimun sapa Imam Muslim. Hadis bersumber dari Ibnu Abu Atik, dia berkata, sesungguhnya aku pernah mendengar Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada alasan untuk sholat yang dilakukan di depan makanan yang sudah siap dihidangkan, dan juga tidak ada alasan untuk sholat ketika seseorang sedang menahan buang air besar maupun menahan buang air kecil. Hadis riwayat Muslim. Para bapak, para ibu, jamaah sholat subuh ingkang minulya, enten sebagian kanca sing takon dumateng kula, dumateng Mbah Mun. Mbah, sampeyan nek kapan ngaji subuh, kuliah subuh nek masjid, sampeyan iku kebagian apa sih? Kula jawab, oh, kula niki kebagian materi fikih. Lah terus kitab sing sampean gawe nanggone kuliah subuhku niku sampean gunakno kitab apa? Kula jawab, kula gunakno kitab inggih menika Nailul Autor. Tapi kitabe mboten kula beton mriki, supados mboten otang-otong nggawa kitab, nggih kula petik hadise mawon, kula konsep banjur kula beton mriki. Lah ana tambah penjelasane nggone kitab sing sampean gawe kono. Kula jawab nggih mboten enten, sing ditulis nggone kitab ya hadise, nek kapan hadise iku Gono terjemane ya tambah ditulis gundul, gono harokate. Wong iki kitab terbitan Mesir, kitab terbitan Arab Saudi. Lah, nek kapan wis diterbitno ndek nggone Indonesia ya ana terjemahane. Jadi di dalam kitab itu hanya ada hadis dan juga ada terjemahan, tidak ada penjelasan. Dene penjelasane nggih murni saking nalar ingkang kula nggadahi. Sebab kula niki nate digembleng, dibina, dididik wonten ing pondok pesantren sehingga menalar baik itu ayat Al-Qur'an maupun menalar sebuah hadis go ono masalah, mergo wis terlatih sehingga bisa jalur antara hadis yang dibaca dengan penjelasan yang diuraikan itu menjadi satu pokok pikiran. Mila kados kala wau kula paringi bab inggih menika bab makruh hukumnya salat dengan menahan rasa lapar atau menahan buang air besar maupun menahan buang air kecil. Judul kala wau tegese lamun sampean dihadapkan kepada dua persoalan, dua pilihan. Pilihan pertama inggih menika sampean iku lho duwe perasaan, duwe rasa lesu. Banjur sego iwak sambel duda wis semanding. Dalam kondisi yang seperti ini, menurut hadis menika penting salate apa dhisikno mangane? Semono uga sampean geblek ya kudu nguyah, ya kudu ngising. Dalam kondisi yang seperti ini, sampean iku mentingno sembayange apa ngempet nguyah lan ngisinge? Iki dibahas wonten ing dunia fikih. Monggo jawabane inggih menika, le pentingno mangane dhisik ya. Le ngempetmu kudu nguyah, uyahno dhisik. Le kon kok ngempet kudu ngising, tapi kok pek sembayang, ngisingo dhisik. Sembayange pok nomor 2, mangane pok nomor 1, nguyohe ngisinge pok nomor 1. Nek kapan ngono baru engko gek pok sembayang. Apa tujuane? Tujuane inggih menika engko nek kapan begitu wis sembayang supaya iso khusuk, iso konsentrasi, gak terganggu mergo lesu, gak terganggu mergo ngempet kudu nguyah lan kudu ngising. Mula agama nata, agama ngatur nek kapan sampean dihadapkan persoalan yang semacam itu, maka makruh apabila sampean meksa mentingno salate katimbang mangan, nguyah lan ngising. Mila kados kula wau kula paringi penjelasan kados mekaten. Pada dasarnya salat itu harus dilakukan dengan cara yang khusyuk. Salat itu harus dilakukan dengan penuh konsentrasi. Salat itu harus dilakukan dengan istiqomah. Salat itu harus dilakukan dengan menjiwai isi bacaan salat. Mulai dari awal hingga akhir, sehingga seolah-olah di dalam salat kita itu benar-benar merasa berkomunikasi dan berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seolah-olah Gusti Allah itu berada di depan kita, namun Gusti Allah tidak dapat kita lihat, akan tetapi Gusti Allah lah yang akan melihat kita. Dadi sing jenenge Gusti Allah, senajan sampean khusyuk, senajan sampean ku salat ijen peteng bengi jam 2 tahajud ndek gone kamar. Lampune dipateni, peteng dedet, gor wong weruh. Wis dikhusuk-khusukno tetep gak kena disawang Gusti Allah. Gusti Allah gak kena disawang, tapi dhewek kudu duweni keyakinan saking khusuke sembayang seolah-olah dhewek iku iso nyawang Gusti Allah senajan gak kena disawang. Ning kosok waline, senajan dhewek iku gak iso nyawang Gusti Allah, tapi harus ada keyakinan dalam hati bahwa Gusti Allah pasti nyawang dhewek. Maka harus ada keyakinan dalam pikiran kita bahwa ketika sholat kita itu sedang diawasi dan dilihat oleh Gusti Allah. Oleh karena itu, kita harus khusyuk karena di depan kita itu ada Gusti Allah. Jadi, kalau sholat itu harus dilakukan dengan cara istiqomah atau dengan cara yang khusyuk, penuh konsentrasi. Berarti dalam jiwa kita, dalam hati kita, dalam pikiran kita, dalam angan-angan kita, selama dalam sholat, seluruh jiwa raga kita itu harus benar-benar terfokus dalam satu titik konsentrasi. Ialah konsentrasi hanya menuju ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sebab salat sing diwaca iki lamun dipindah cara Jawa ya gak kenek, dipindah cara bahasa Indonesia ya gak kenek. Kudu asli bacaan salat, tetep masih gak wong Arab, tetep kudu salat dengan menggunakan bacaan bahasa Arab. Dhewek wong Jawa gak bakal iso ngerti isine apa sih sing diwaca ning gone salat. Mergo kan cara Arab, maka butuh ilmu, butuh ngaji. Nek kapan gak diilmuni, gak di ngajeni, wis jelas nglambyar engko salate. Mila pasolatan penting supaya sampean iso ngerti ucapan bacaan salat yang dibaca ketika salat. Ngene kapan wis ngerti artine bacaan yang dibaca dalam salat, harapane iso khusyuk, pikirane iso tertuju konsentrasi kepada Allah mergo ngerti artine. Kapan gak ngerti artine, mbok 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 blayang blayang, Allahu Akbar cangkeme, pikirane ngloyo ngalor ngidul gak karo-karuan. Lha nek pas ngene dadine iki jenenge salat isek durung khusyuk. Artinya dalam salat kita tidak boleh ingat kepada selain Allah. Dalam sholat ingatan kita itu harus hanya tertuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak boleh ada gangguan yang lain-lain. Oleh sebab itulah dalam sholat kita tidak boleh ngempet, menahan rasa lapar yok gak oleh. Dalam sholat kita tidak boleh ngempet, menahan rasa ingin ngentut ya gak oleh. Dalam sholat kita tidak boleh ngempet, menahan rasa ingin kencing ya gak oleh. Ngempet nahan rasa ingin ngising atau BAB juga nggak boleh. Kalau memang sampean lapar, menurut hadis ini ya mangano. Sampean disunahkan makan dulu, baru kemudian sholat. Kalau memang sampean ingin ngentut, sampean disunahkan ngentut dulu, baru kemudian sholat. Kalau memang sampean ingin kebelet kudu nguyuh, ingin pipis, kebelet kudu ngising, ingin berak, ya nguyuh dhisik, ngisingo dhisik, baru kemudian sholat. Aja kembusen, "Wah, aku betah ngempet kok, tak ngempete wae, gak apa-apa." Sehingga salate degeng ngempete, kudu ngising, kudu nguyuh, pikirane gak iso khusuk mergo ngempet iku mau. Kalau memang sampean ingin berak, ya disunahkan berak dululah, baru kemudian sholat. Jadi ngempet lapar, ngempet ngentut, ngempet pipis, ngempet berak, itu dilarang dilakukan dalam sholat. Sebab perbuatan ngempet tersebut bisa mengganggu kekhusyukan sholat. Jika terpaksa sampean sholat dengan kondisi ngempet yang seperti itu, maka jelas perbuatan tersebut dihukumi makruh menurut fikih. Maka hindarilah rasa ngempet apapun, cek ngempet lapar, Ngempet, ngentut, nguyuh, ngising di saat kita sedang sholat supaya kita hindari. Supaya apa? Supaya sholat kita itu bisa khusyuk. Jadi poinnya itu seperti itu. Dan penjelasan seperti ini di kitab tidak ada. Ini adalah nalar. Sebab itu anak-anak sekolah dibelajari literasi, dibelajari baca lancar, dilajari baca paham. Butuh ya apa? Butuh yang kayak penulis gede, terus dikongkon pidato kayak ngene iki, gak bingung. Begitu roh dalil iso njabarno. Tapi nek kita gak dilatih sejak cilik, sejak sekolah, dikon pidato kayak ngene iki, bingung, senajan ana dalile iki kok jabarne kepiye ya, polahe gak terlatih. Maka yang namanya latihan apapun itu adalah penting, sebab dengan terlatih apapun menjadi mudah. Terima kasih atas perhatiannya dan mohon maaf minggu yang lalu saya nggak bisa hadir. Saya sudah izin Bapak Muhammad Solikin karena saya sudah pegang langgar. Kalau ada gantinya ya saya bisa ngisi, kalau nggak ada ya saya mohon izin. Pagi ini ada gantinya Bapak Nurul Zubaidi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.